Lang-lang ramiwaning kang sasongko kumanyar Hanenggih nagari pundita kang kaheka adidasa purwa. Basa ika marang sawiji adiluwih dasa 10 purwa wiwitan. Nadyan to kathah titahing Jawata ingkang kahumlan ngakasa sinungging pratiwi kinabiting samudra. Kathah ingkang sami wahanggana raras. Nanging datan kadi negari ing Astina ya negari ing Gajah Uya. Ya Gajah Ahwaya ya Gajah Waya ya Liman Benawi. Mila hawasta nagari Ngastina diinguni kang yasa jejuluk Prabu Hastimurti. Sinebat Gajah Uya, Gajah Ahwaya, Gajah Waya Liman Benawi. Sakderenge dumadi praja yekti papaning kono duk kunane tilas kedhatoning Dwipangga. Kinarya bubukaning kandha tuhu angupadi negari 100 talantuk kali sewutan jangkep sedasa. Dasar nagara panjang kunjung pasir wukir loh jinawi gemah haripah karta Toraharja. Panjang dipucapani punjung luhur kawibawani pasir samudra wukir gunung. Tuhu negari nguraken pagunungan ngiringaken benawi nengenaken pasawahan ngayunaken bandaran gedhe. Loh tulus kang sarwati nandur dadi jinawi murah ingkang sarwati nuku. Gemah kathah para jalma ngamanca ingkang samyawis mlebu ing praja katingal jejel hapepet aben cuki tepung taritis. Papan wiyara katingal rupak inggih hayut saking raharjaning nagari. Ripah tondolai kuning para dagang layar nang kutu kang sami lumintir siang tanah piratri. Ndali diri datan wonten kendhati labetan wonten sangsayaning dedalan. Karta tondo kawula padusunan samya hayem tentrem atine mungkul pangolahing tetanen. Pitik wentan wonten cilancangan wanci hawa naglaring pangonan. Surupe ngaraka wangsul marang kandhange dhewe-dhewe. Datan wonten carane kandhang nganggo palang lawang kinancingan labetan wonten Durjana Juti. Raharja tibihing parang muka para mantri bupati samya kuntap kautamane Dewi Wirutama limpat ing kawruh tansah budidaya luhuring nata lan wibawaning praja. Dasar nagari Ngastina gedhe obori. Padang jagate dhuwur kukus adoh marang kuncarane tur kasusra ing manca praja. Tatan mitungaken negari kanan kiri ingkang samya sumuyut nadyan tanah sabrang kathah ingkang sami sumawita. Tan linawan bondo yuda hamung keyung yun pepoyaning kautaman. Benda antara mangsa samya pasok bulu bekti kang wujude glondong pengareng-areng. Peni peni oraja peni guru bakal guru dadi. Ngaturaken putri Tandha Lintu ningsih katresnan. Wenang dinucapno jujul ing Sang Nata ingkang hangrenggani praja busana pilahane dhewe-dhewe. Yen kethek Pragosa buta raksasa pandhita peparap dewa wisik menawa ratu wenang ajejuluk. Ajejuluk Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Narendra Sekti Mandraguna Prawira Jayeng Palugon. Dasar gedhe tanane hadem parintahe. Katinggal gagah Prakosa sebating warna kudhek wasimbar jojo. Dasar darbi watak tanwita darmahita sarahita samahita liri. Karemlah kapanditan, karemlah pangadilan seng semlah kaprajuritan marah sudira ing tata krami. Narendra guna hingga guna tan kendhak gunaning jalmi luhur datan ngungkul-ungkuli handhap tan kasur ing sesami. Sajatine Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu ing undi jumeneng nata wonten ing nagari Ndedar Penyu. Ananging dipisakit nelukaken Prabu Duryudana ing mangke sang katon ingkang jumeneng nata wonten negari Ngastina. Parandene celebeting penggalih Sang Nata datan milik kamukten Ngastina. Pangajaping Prabu Bandung Naga Sewu. Sawisna kabedah negari Ngastina arsa kakunduraken dhateng astaning para Pandhawa. Bilih mangke sawetawis suwunging praja linenggahan dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Sawetawis sang katon lenggah wonten madyaning setinggil Binaturata. Katingal pinarak wonten ing Singangsana pinatik nawarna kagelaran permadani sinebaran sari-sari ginanda widuli jaspat kasturi. Kahaya para parekan kang apilu upacara nata bebek mas mintok mas banyak dalang sawunggaling harta walika kajumas dipanggo ingkang sarwa rukmi. Katingal kini butan badak kanan tanah pikir ingkung ngas gambar gandaning sang katon nganti prapteng panguraan sirna kamanungsane. Jrondro panyayah Sang Hyang Brahma ngejawantah kahaya para hapsari. Kerep sidem permanem. Tanono bane walang salisi kekudungan datan upah marutan lumampah amung lamat lamat kapiyarsa. Swaraning pradonga ngrangin binarung pangling widiwati. Kasambet oceng kupilo kang mencok ing pancak siji lan abdi kriya gemblak pandhe gending kemasan hanambut karyane dewi-dewi. Pating calang karang pating calang trimbal gantri manjero ora dadi saur malah dadi asri senen jroning pasiwakan. Nalika samono sinten ingkang kepareng pinarak lenggah kelawan Sang Nata nenggih menika warangkaning Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Kekasih Sang Rakyata Patih Naga Bandha. Warangkaning nata sekti Mandraguna Prawira Jayeng Palugon mila datan muka lamun dadi pangarasaning para senopati. Katetepaken dados gedhe gulagul tanggulangi ngadiloga hanggung ginalaga hingulik. Ing jawiander malabar piswaning para nara praja. Wiwit saking Bupati sepuh ingkang sesepatan Kangjeng Lumerek Bupati Anom. Wedana penewu mantri lurah jajar sak panunggalane. Samya nyadang marang pangandikaning Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Nalika samana jroning pagedhongan Sang Nata, ambudidaya arsa ngunduraken negari Ngastina dhateng astaning para Pandhawa. Mila hanyaketaken dhateng Sang Mahapatih arsa kakanthi wawan pangandikan sinambening samudana sesadoning adumanis. Sang Nata ing mangke arsa ngupayi margi ingkang prayogi mrih para Pandhawa kasduwa wangsul miring madyaning nagari Ngastina nglenggahi marang tilaranipun ingkang Rama sawargi Prabu Pandu Dewanata. Teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos ing lisan saking Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Mangken tanpa siring Sasat sekara sinuji Ungyan Panuwati lan Nata Puryutama. Kang Dan sembah nireng ulun kapurupa risang murubeng rat sahanan nengkang nikanang sihing dasi maweh pu kosawekung ma ring delah yan kanang mamujweng wa Rijeng nayakaning rat Tutengrat kota manggu homanugraheng. Lan siwa sugata tang Usminalya Tanghu Usminalya Raras kang alenggah ning hamparan rukmi karya asmara hanawung sembada wingit wah wing wren wimbaning narapati sini waka kadya maha Bathara Tumurun mandana prasitaning dadi arah harajaning praja Yuwang Suksmana adiluwih payungana panjenengan ingsun. Yayi Yayi Patih Nagabandha. Kawula non nyuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu Hamiji dhateng ri paduka kula pun Nagabandha. Marma siading sun piji marak mangayun. Aja dadi kaget ing atimu. Kawula nuwun ninggi. Dupi kula tampi timbalan paduka Koko Prabu. Raos sing manah kula pindha alang-alang salamba pinanjur wonten ngalun-alun. Katempuh ing Marutagung dahat mejot mitir carup wara kaliyan maras. Ananging dupi kula marak ngrasa paduka sinuwun. Raos sing manah asrepan Yayah Tirta ingkang wanci enjang sininamaken wonten ing salira. Awit saking menapa kula ngrumaosi bilih sawetawis anggen kula suwiting marapati turta andhap panggenan kula. Hamba menawi kula nandhang dosa alit sakit ageng dumugi ning pecah.